Pangestunipun Kanjeng Ratu kawontenanipun kados mekaten. Kula sampun walios teming jatuh jati satu main wali awit panjenengan dalem Kanjeng Ratu ingkang sabali dateng. Injih Jawa sami-sami. Punten dalem sewu. Injih kados pundi Kanjeng? Estunipun panjenengan menika kagungan kersa menapa to? Kok kantos panjenengan menika? Kantoko menika? Punten dalem sewu Kanjeng Ratu. Menika panjang sanget menawi kula menika nirasaken lelampahan kula menika. Namung badhe kados pundi nggih mboten wonten awonipun menawi kula menika matur perkawis lelampahan kula Kanjeng. Tenanipun nalika semanten kula menika dinawan dhateng Rama Prabu ing Kraton Purakencana. Injih, lajeng Supados ngupadi pusaka ingkang nami banyak emas Netra Kumala. oh, pusaka menika to, Mas. Menika pinangka sarana lan warananipun kangge tumbaling Praja Purakencana. Awit wekdal sak mangke kawontenan kawula ing Purakencana menika saged kawastanan nembe nandhang pagebluk Kanjeng. Kawula ing Purakencana menika bebasan enjang saged sonten dumugining tewas. Koso wangsulipun sonten tewas enjangipun lho ajeng tiwas. Mula ing saged sami tiwas. Menika njalari kawula ing Purakencana menika saya dangu ketelasan kawula ora mesaken. Lho, yen ngaten kali panjenengan menika nembe nandhang pagebluk ngaten. Nggih, lajeng miturut ngendikanipun Rama Prabu. Rama Prabu pikantuk wangsit saking Gusti Kang Agana Jagat nggih. Kawontenaning Praja Purakencana saged pulih kados winguni yen tinumbalan pusaka menika ing nama banyak emas Netra Kumala mekaten kan. Menika to, Mas. Menawi menika ingkang gadah kula menika. Kanjeng Ratu ing kagungan pusaka menika. Injih. Wah, yen ngaten remen sanget manah kula sak sampunipun kula mangertosi bilih kagungan menika panjenenganipun Kanjeng Ratu. Lah kok panjenengan saged ngendika menawi panjenengan menika remen penggalihipun. Injih nek kula menika badhe nyaosaken dhateng panjenengan menawi boten. Wah, injih. Pak, menika nyuwun pangapunten Kanjeng Ratu. Injih. Sak sampunipun Kanjeng Ratu ngendika kados mekaten mbok injih. Kula nyuwun kanthi sanget mulunging penggalihipun Kanjeng Ratu rayung Sari nggih asmanipun. Injih. Penggalihipun Kanjeng Ratu Rayung Sari menika nglilangi bilih pusaka banyak emas Netra Kumala menika dipun paringaken dhateng kula badhe kula boyong kundur wonten ing Kraton Purakencana pinangka tumbaling praja ing Purakencana Kanjeng. Menawi menika ingkang panjenengan kersakaken menika saged. Neng rene sedaya menika injih wonten srananipun. Menapa panjenengan saged minangkani srana menika? Punten dalem sewu Kanjeng. Jerbasuki mawa beya menika tetembungan ing sampun jamak limrah. Langkung-langkung menika bobotipun pusaka minangka kangge tumbaling praja Purakencana. Menawi kedah wonten beya ingkang kedah kula dalaken pinangka kula saged mboyong pusaka, kula saged. Samangke kula badhe matur wonten ngersanipun Rama Prabu pinangka kangge nggadahi pusaka ing menika sampun dados kagungan dalem Kanjeng Ratu Rayung Wulan. Ngaten ten, Mas. Kados Srana menika dedek bondo lan donya. oh nggak. Injih. Lajeng ingkang dipun kersakaken Kanjeng Ratu. Lho rene pusaka menika ingkang kagungan kula. Menawi pusaka menika dipun suwun injih kaliyan ingkang gadah. Kersanipun kok manah do pikiran kula bingung ribet. Kersanipun Kanjeng Ratu pusaka banyak Mas Netra Kusuma saged kula suwun namung saenging kagungan. Injih, sagah menapa mboten? Tegasipun Srina Dalu panjenengan dalu Kanjeng Ratu. Loh, injih to wong pusaka menika boten saged tuwa saking badan kula kok.
Makin lajeng kados pundi Kanjeng Ratu? Panjenengan kok saweneng Narendra Gong Binetara kula menika namung putra ratu. Sinaosa ing sak mangke kula badhe jumeneng ratu. Menapa penggalih Kanjeng Ratu menika mboten lelonyutan, mboten gegujengan menawi dumugi semanten panjenengan dalem menika ing dados lekas panjenengan menika Kanjeng Ratu. Kula menika mboten gegujengan menika mriki ta. Mriki. Kula menika mboten gegujengan menika mboten. Injih. Nene sedaya menika kados ngaten. Panjenengan kantun sagang menapa mboten ngaten kemawon kok. Kamangka ten Mas. Injih kados. Sak sampunipun kula mangertosi panjenengan menika manah kula raos ing benten. Benten ing kados pundi Kanjeng Ratu? Mbok panjenengan iki yen ngendika ampun kesaneten. Kedahipun panjenengan inggih kraos to. Kanjeng. Kedahipun panjenengan menika kraos, wong panjenengan menika nggih sampun dewasa lho. Kula menika tenanipun ugi sampun mangertosi saha kraos. Ning kula ingkang sumelang manah saha pikiran kula menika menawi panjenengan menika namung gegujengan nyobi dhateng kula saengga njalari kula menika kecalan pengangen-angen kula ing sampun kula catet wonten manah kula ingkang lebet menika lho Kanjeng. Senajan awon kados menapa ning kula menika jejeripun ratu. Injih. Mongko wonten unen-unen ratu menika menawi matur mboten kenging kula wali. Tak nggih ngaten kok. Menawi kula nggadahi pemikiran kados ngaten menika inggih. Ngaten menika. Injih. Ning semantuna kula ugi badhe nyuwun priksa Kanjeng. Sakupami kula menika dipun kersakaken wonten ngersanipun Kanjeng Ratu. Injih. Menapa penggalih panjenengan sak mangke mboten getun geduwung, mboten kuciwa menawi namung sak kula kok dipun kersakaken Ratu Gong Binetara Kanjeng Ratu menika. Sedaya menika sampun dados manteping manah kula. Injih. Menawi manah kula menika sampun menapa inggih? Tegesipun saged nampi menawi kula menika dados katresnan Srina dalem menika. Injih, menika lho. Remen sanget manah. Injih. Yen ngaten kula kepengin sanget mangertosi dumugi sepinten agenging tresna panjenenganipun Kanjeng Ratu ing kasok baten. Panjenengan menika kok lajeng noti dhateng kula to? Menika pinaka kangge pancatan bilih kula menika kepengin sanget wonten buktinipun menawi Kanjeng Ratu Rayung Wulan menika lahir tansih batin tresna dhateng kula. Sinaosa kula menika boten saged mbuktekaken sak menika. Ning manah kula menika mila tresna dhateng panjenengan. Saestu. Injih. Kangka dulu raroncan melati maleloka ton Manah kula kok rase mboten kanten-kantenan to, Den Mas? ingkang dipun raosaken kados pundi Kanjeng? Injih. Kados pundi injih deg-degan ngaten lho. Rina wengi tansah dadi Saestu menika, Den Mas. Saestu panjenengan. Lair tansing batin katresnan kula ingkang kasok wonten ngersanipun Kanjeng Ratu menika tresna ingkang suci. Resik putih kaya dene putih kembang mlathi mangsa ketiga Kanjeng. Rasa paning manah kula. Kados pundi? Kula ugi mboten badhe ngladosi kakung menawi mboten panjenengan, Den Mas. Saestu menika Kanjeng. Kula ugi prasopo Kanjeng. Kula aluwung kasasaban kesmo mboten nyawang sinaring gagas. Menawi mboten gandeng punca kaliyan panjenengan dalem Kanjeng.
Buntone tansah digo tunung ngewong manis ingkang mawe menika saestu Kanjeng Ratu sedaya atur kula menika mila ing wonten saklebeting jiwa saha raga kula menika mila tresna laitan sing batin dhateng panjenengan Kanjeng Ratu. Kang Mas, panjenengan ngomong menika Kang Mas. Panjenengan kula matur sing Kang Mas. Lho jenengan ngerti aku kok. Kang Mas. Iya. Panjenengan menika kados pun Ya aku tekan ya. Iya diajeng. Jenenganmu kok aja. Mbok mriki to. Nggih. Kang Mas. Iya kepiye diajeng. Panjenengan kula matur sing panjenengan mriki to Kang Mas. Aku mawon mergo Kanjeng Ratu. Menika sinten? Menika kadang kula. Kadang menapa kadang? Inggih saestu menika adik kula. Sedulur kula kadang kula iku kapernak sepuh menika iku kapernak engen. Menapa leres panjenengan menika kadangipun ane? Nggih leres. Matur Kang Praliga iki Kanjeng Ratu rayu murid lho. Sing duweni pangwasa. Leres Kanjeng Ratu, kula menika rayi Kang Mas. Kok panjenengan saged tawang-tawang tangis menika wonten menapa? Iya, ana apa iki mau lho? Silahkan dia. Kang Mas, panjenengan mau ora badhe madosaken nedhi kula to. Kula ora kalih luwe. Panjenengan kula antu-antu, mboten kondur-kondur. Lajeng kula madosi panjenengan kok sakmenika panjenengan wonten mriki Kang Mas. Oh iya, Kaliyan Kanjeng Ratu. Injih. Kang Mas. Injih Kanjeng Ratu kados pundi? Rene selaku sareng kadang panjenengan ugi kawula panjenengan. Injih. Mila moga enggal kondur wonten negari panjenengan. Oh, kersanipun Kanjeng Ratu kados pundi? Namung samantena pusaka banyak emas netra kulo saestu. Kula iki wonten ing monggo ngurung. Aku romo kula. Suwun sepuh. Monggo Kanjeng. Monggo. Monggo legah. Inggih. Wis tekan kene iki. Injih Rama. Sakeloron tekan kene. Injih Rama. Padha slamet kabeh. Nggih berkah pangestunipun Rama Prabu. Kula kaliyan kadang kula tansah niku. Iya, gimana sak omah. Wonten dalem sewu. Inggih. Kok panjenengan cedhak wonten rompok kula menika wonten menapa? Mboten ngendika kados ngaten. Kraton ageng rompok ngendikan. Injih kasunyatan kados ngaten. Di saderekipun kula matur menawa wontenipun menawi dinamik lepas atur kula nyuwun pangapunten. Injih boten dados menapa. Awratipun anggen kula nandhang Papa Tintraka ngesui wonten kraton Prakencana. Nyuwun pangapunten. Injih ngendika ingkang waloka kemawon estunipun wonten menapa? Injih Rama Prabu panjenengan dalem kula aturi ngendika wonten ngersanipun Kanjeng Ratu menika nggih mangke jalari penggalihipun Kanjeng Rama Prabu menika saged manggihaken katentreman wonten ing penggalih. Gadya mangerti. Sak jengkar munindake gawe Rama. Jebul kraton ing Prakencana wis kaduningan. Ongkang cidra marang Pratyantara. Oh, laranipun kados niki lho. Ing sekalit kula pus paningrat
tak gawe golek ngupat ditumbaling praja. Yen bisa kadunungan tumbaling praja kang awujud banyak mas Netra Kumala kraton Purakencana tinemu tata raharja. Nanging jebul kabeh mau saka Pak Kartini Patih Durawangsa. Mekaten. Rama Prabu. Yen mekaten gayut kalian lelampahan kula kalian kadang kula diajeng Citranum. Sak sampunipun kula badhe mupati pusaka banyak emas Netra Kumala. Wonten satengahing margi kula menika dipun tungka perjiniman. Putusanipun Kipatih Durawangsa menika ingkang supados merjaya kula kalian diajeng Puspani. Rahayunipun Rama wonten sawenehing nom-noman ingkang kanthi sesinglon suka pitulung dhateng menawi mboten wonten pawongan ingkang sesinglon menika mbok bilih kula kalian diajeng Puspanira kepara tinemu ing tiwas. Namung ngantos dumugi sak menika sinten pawongan ing suka pitulung dhateng kula nggih mboten mangertos. Ngantos kula menika wonten lelampahan kantoko ngantos dumugi wonten ngersanipun Kanjeng Ratu Rayeng Wulan ing negari menika. Dados ing nyelametaken kawujudan kula menika nggih Kanjeng Ratu menika. Aku mesti iki kabeh mau saka ngendikane utawa ature Patih Durawangsa. Satemah saiki kraton Purakencana wis dikuasani karo Patih Durawangsa diajeng Durawati. Ngaten moko mentas kemawon manah kula remen awit pusaka banyak emas Netra Kumala menika sampun kula panggihaken. Ingkang kagungan nggih boten sanes namung Kanjeng Ratu Rayeng Wulan menika. Mila sak menika sumangga Rama Prabu panjenengan kula aturi wawan pangandikan kalian Kanjeng Ratu menika perkawis. Inggih Sumaratu. Kula nedha nrimo sanget sampun nylametaken anak-anak kula lan sampun paring pitulung so paring pusaka kinarya tumbaring praja banyak emas Netra Kumala. Nanging iya semanten kula nyuwun iki karana kraton Purakencana sampun dijek kaliyan Patih Durawangsa diajeng Durawati. Kula nyuwun pambiyantu. Injih. Kula badhe pambiyantu wonten negari panjenengan. Mila monggo. Puntur wonten negari panjenengan. Wah, menawi mekaten sak menika sampun mlepak. Sampun pinanggih rahayu rezeki samudaya. Nggih, pun pangapunten. Kula dumugi kraton wonten kagungan dalem menika dalaran pikantuk pitedah pawongan ingkang mawi cadar menika. Panjenengan menika Rama ingkang suka pitulung dhateng kula pawongan menika. Namung kula piyambak dereng mangertosi sinten. Lajeng panjenengan menika sinten? Inggih, kula Di koyo tekan kene, kowe sing suka pitulung karo aku. inggih. Aku kepengin ngerti sapa kak nyandang. Kula purun lepas sadar menika menawi kusemaning ayu Dewi Puspanirung ingkang lepasan. Yo, tak keparengake senajan kaya ngapa wis paring pitulung karo. Inggih. Diajeng Inggih Kang Mas. sliramu wis krungu dhewe. Pawongan iki gelem dibuka anggone sesringon yen sliramu kang mbuka. Mula iki wis dadi kersane Rama Prabu dikeparengake. Mula sliramu kang buka sesringon kang dienggo dening pawongan iki supaya sak tenane sapa pawongan iki diajeng. Inggih Kang Mas. Sendika. Iya sing ati-ati di atas. Pernah. Yo kayu. Inggih Rama.
Abdiku ke Senopati ku. Iya, kula Menika Senopati ing Pura Kencana Kanjeng Ratu. Menika. Senopati ingkang kangkung nggih. Iya, tapi nanging aku ora nyono ora jimpit yen duwe Senopati kang sekti mandra kaya ngono. punten dalem sesi. Aurat-auratipun kula ngrumaosi. Dahar purwetu wonten kraton Pura Kencana. Dados kula nderek tanggung jawab menapa ingkang dados otak-atik Kitagara Pura Kencana. Iya. Jalaran kula sampun mangertos bilih sedaya wau wonten ingkang dalang. Mboten sanes inggih Kipatih Durawangsa. Sak andhang. Aku wis duwe panggraita kaya mengkono. Dadi mangerti. Reh ning kowe gedhe labuh-labuh marang negara ing Pura Kencana. Nggih. Banjur ganjaran apa kang bakal tak paringan. Estunipun kula mboten ngawe-awe kekucah Nandalem. Uger kraton Nandalem Pura Kencana saged pulih tentrem kados wingi uni sinu. Iya nanging aku mirsani sekolah ing wetramu. Yen kowe tak dawuhke karo putraku, putraning kok mesti ora kabutan. Menapa menika saestu sinu? Wis kanggoku yen tanpa kowe mesti kraton Pura Kencana. Kula sarujuk Ron. Awit tanpa sabiyantunipun Senopati menika mbok bilih kula kaliyan Ki Ajeng Puspaningrum dumugi ning tepas. Namung semanten Rama kula badhe matur wonten ngersanipun Rama Prabu. Iya. Gayut kaliyan kula dumugi wonten ngersanipun Kanjeng Ratu Rayung Wulan menika. Kula ugi badhe matur bilih kula badhe nggarwa Kanjeng Ratu menika. Tak lilani nggih, nedha trima sanget kusumaning ratu menawi panjenengan badhe dawuh palakrama kaliyan putra kula. Inggih matur suwun sanget. Kula nyuwun tampeng pangestu. Inggih. Pramila ngaten. Senopati, Nggih, kula saha semua ratu lan Inggih. anak kabeh Injih kula. ayo padha direbut panguwasaning Patih Durawangsa karo Ki Ajeng Durawati saka kraton Pura Kencana. Kula nyuwun panggihan. Inggih. Kula sampun kleru. Jebul kula nggih wanita kang mawa racun. Salam budaya. Lestari budayaku. Salam budaya. Lestari budayaku. Marina Entertainment. Oke. Marina Entertainment derek mangayu bagyo. Ambal warso Nak Mas Abid ingkang kaping 11. Sumangga sami nyuwun wonten asalipun Gusti ingkang Maha Kuwasa. Mugi-mugi Nak Mas Abid kaparingan kawilujengan, kasarasan, mugi saged piguna dumateng nusa bangsa lan negari. Amin. Amin. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga. Tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga.
kasihkan mama papa. Ya, ini ayah. Ya. Ibu yang lain. Ya, selesai. Nanti aja ya lepot nganu ya. Saya dipindah sedikit. Wes puas ya, nyang kakak ibunya.